kura gundul nih. Orang tau. Oh ya kira-kira gundul poran. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Barak tenan. Sing gundul napa nih? Apa nih? Nek dalangnya gundul napa mboten? Mboten. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuki? Kok ini manuk gundul? Aduh, 5 juta kok. Oh, 5 juta ya, Pen? Nggak iya, Pak. Ada jaluk, kok mesti lebih ndekmu, kok tak gogoi, kok tak. Kok mah nemu liane, kok. Iya. Ini kok lo tak laku, wai, lo. Ini doang duwe, ini meneng, kok. Iya, iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif. Mergane aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo ku... lawane agresif aku ya agresif. Piye? Oh, yeah. Oh, no. Ya tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Oh, Megawe kalah. Oh. Lah wingi anu kuwi. Wes curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Nggih nang ngono kok. Aneng, aneng kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah. Alhamdulillah. Ayo. Alhamdulillah. Bengi ki awake dhewe ya nganyai kewajiban meneh pakmu. Heeh, alhamdulillah. Bengi ki awake dhewe ya ditimbali ana laladan padukuan mula, kalurahan mula. Kapanewan Wonsa Gunung Kidul, Boyo Wonosari. Heeh. Bengi ki kanthi adicara ya kuwi dalam rangka bersih dusun mula. Ayo terus iki mau yono serah terima ambulans. Wah luar biasa Boyo, ning ngatasé yo seko swadaya masyarakat iso mewujudkan fasilitas sing bakale berguna kanggo para warga masyarakat mulane kuwi. Heeh. Dayo nek ana bot repot ana kepentingan ana kebutuhan apa wae iso iso ora dadak ngerusui. Ya mong paling mong bensini sing nyopiri. Oh iya, nukoke rokok sak ungkus. Ha iya, tergantung sapa sing arep gunake. Iya. Ya melu mangayu bagyo nderek njurung pamuji.
muga-muga ambulan iki mau bisa bermanfaat. Iya, lan muga-muga iso berkah barokah kanggo para warga ing padukuhan Sumrambah mring kalurahan ya Pakmu. Iya. Lan uga bersih dusun iki ya wujute naluri. Iya. Adat istiadat tradisi saka para leluhur sing wis suwe wis sembuh kejamane taune kapan awake dhewe ra iso ngerteni. Iya, sing genah turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip. Iya. Awake dhewe seminangka sebagai generasi penerus bangsa iki wajibe nglestareke. Nglestareke. Bener njaga muga-muga ya tansah lestari. Iya. Sartane ya awake dhewe melu mangayu bagya mergo anane adicara bersih dusun mula padukuhan mula kalurahan mula iki muga-muga ya tansah jujur sempulur para warga ning kene Sri Semoro Bumi sing mapan ning tlatah kene tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Ya amin. Awake dhewe ya kula nuwun salam-salam kanggo kabeh para warga sedulur-sedulurku sing ana ing padukuhan mula. Heeh. Mulane kuwi kabeh ya wis diaturke kanthi becik. Iya. Mau pak-pak panitia, Mak Dukuh ya alhamdulillah wis nemoni aku nalikane ana ing transit. Lah iya. Heeh. Wis diendhikake kabeh. Iki mengko ana iki, iki ana serah terima ambulans. Wo ya. Heeh. Dan sebagainya. Wo ya. Ya muga-muga kanthi anane bersih dusun iki para tani sing mapan ing Tegal kepanasan ngrembaka kabeh tanem tuwuh dukun sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Hasile apik. Amin. Upama didol ya payune larang. Mboyo. Oh. Umpama dinggo kebutuhan pribadi ya nggo makanan pokok dan sebagainya ya. Muga-muga iso ngrembaka iso rata kanggo kabeh. Mboyo. Lan sing ngingu ingon-ingon raja kaya itik iwen muga tambah ngrembaka. Heeh. Sapine sing jaluk sontek ndang sonteke utawa digaduhke ya ora masalah. Heeh. Kaya wiyaga-wiyaga kuwi mung gaduh nek sapi kuwi. Ha iya. Mulane kuwi entar arang sing duwe ingon-ingon. Ha iya. Paling ya mung Pak Parjo kuwi kuwi gaduh. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Mulane kuwi ya ning alhamdulillah kajibah ngopeni ingon-ingone wong liya. Oh iya. Ora masalah. Ha iya. Ya mung emane nek lara utawa kepiye-kepiye iki lho. Ha iya ora apa-apa. Nek manak sing badhe dhewe. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Wis ingkang bakun sedaya nderek pamuji sedaya sampun kalampah kanthi sae lan mugi-mugi saged wiwit purwa wadya lan wusana saged tuntas. Kang sar lancar mboten manggalangan setunggal menapa. Amin. Ha iya. Heeh. Aweke dhewe uga ngaturke panuwun karo para panitia. Iya. Ana ketuane Pak Supardi, sekretarise Pak Aris Munandar, bendahara Pak Sujarwo. Lajeng humas Bapak utawa Ibu RT RW Padukuhan Mula. Oh iya. Heeh, iki ya wis masuk permintaan lagu pamundutan. Iya, permintaan. Heeh, nek pamundutan kuwi ana sawere ning iki gandenganane ya permintaan. Oh iya. Ora apa-apa. Heeh. Sambel kemangi podang kuning kalian lewung. Oh iya. Heeh. Saking Karang Taruna nyuwun gubuk asmara kalian lewung. Oh iya. Heeh, Karang Taruna KM7. Oh iya. Saking Pak Supardi minangka ketua panitia pengusaha Fermak Jeans Pandawa nyuwun lagu Kembang Wangi. Wo yo. Muga sawurke, sawurke. Wa yo. Heeh, iki wo yo, oke, ucapan-ucapan. Yo sing kudu diaturke. Heeh. Uga yo iki yo kak akeh piyai para lenggah sing padha lawuh piyagung-piyagung padha rawuh kabeh. Iya, nyekseni pagelaran bengi iki. Iya. Alhamdulillah mau Bapak Bupati
Bapak Haji Sunaryanto ya wis kepareng nanda tangani. Mbah ya, apa? Mbah. Aku ora roh, aku mau ra teng ngrungokke, Pak Jan. Rugi aku anggere wis nyekel HP ku wis ora ngrungokke sekabehane. Mbah ya. Mulane kuwi ya sing bakun jurung pamuji ya Pakmu. Mbah ya. Iya. Iki langsung wae. Langsung wae. Mengiki awake dhewe nggawa sinden cacah 9. Mbah ya. Alhamdulillah. Heeh. Coklat-coklat. Mbah ya. Mulane kuwi, mbah iki mesti pahit-pahit. Aku pahit-pahit. Nah, coklat iki adate iso pahit. Lah ya ana coklat sing legi. Mbah ya. Oke, masuk neh pamundutan. Mbah ya. Sugeng dalu Mas Dah saking kula Trutuh Gedhang Jonge nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nyekar Mbak Tatin. Mbah ya. Iki awake dhewe ngene, Pakmu. Kepiye? Iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo sedulure awake dhewe. Sapa? Saka Pak Amin Yudha Widodo, iki saka angkatan laut. Wo. Nyengkuyung Ansor Laras. Arupi, arupi wujud iki mriko drum. Wo ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. AL angkatan laut untuk AL Ansor Laras, dari AL untuk AL matur sembah nuwun. Luar biasa Pak Amin Yudha Widodo. Wo ya matur nuwun. Heeh. Iya, saking Bapak Tommy Bantul ugi iki nyumbang penari. Oh ya, penari gambyong. Heeh. Penari grandrong gambyong. Gambyong. Penari gambyong. Mbak Okta. Oh ya, mulo seragami beda dhewe. Heeh. Liyane rasa coklate kuwi rasa jeruk dhewe. Oh ya. Oh ya ora apa-apa. Heeh. Aja mulane kuwi. Sampun kala mau sampun transfer 500.000 buat Ansor Laras masuk kas. Oh ya. Alhamdulillah. Ugi salam-salam kagem warga ngunut njuluk legi katungan ngelipar ingkang sami nobar. Oh ya nonton bareng. Mudah-mudi karang taruna ngunut njuluk legi ya 4G Orange kabeh pokoke salam-salam kanggo kabeh para warga ning desane adewe kono. Oh ya. Uga keluarga besar LTP Tigang Lipar sedaya kemawon sugeng dalu mugi tansah mangke rahayu amin. Iya langsung bae. Langsung bae. Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Mbah ya. Sing gayeng. Mbah ya sing gayeng sing urung tau diunekke. Mbah ya. Aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora? Apa? Gundul, gundul pacul. Ora ngono kae saka kene wae kowe muni gundul-gundul pacul wis menjep. Wis ngono. Are nesu ya. Aku nek sing aku ki sing penting gayeng kok. Ah iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ah sing ngono kuwi barang. Ah iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Bu ya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Semeneng Mbak Tati. Sik urip-urip ora wis. Sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai genah aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul. Oh lah gundul ora. Ora sida maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Tenang. Sing gundul napa nih? Apa nih? Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul kan ana putih tenan kaya.
genderuwo sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa ni? Kok gundul kok manuke? Kok men dhewe manuk gundul? Astu trondol ning omah. Hah? Duk trondol ning omah. Ya ora apa-apa karang cek cilik rung tukul kok nggih. Hei, iki wis telung sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jan. Inje sugeng dalu Mas Yusuf. Yeah, kok panggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng. Aku ya ireng apa sehati po ya? Lah ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng, Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi rak keton. Oh, rak. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek Binga, derek Mangayu Bagyo wonten dusun desa Mulo. Patukuan Mulo. Nggih menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan iki lali. Oh lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa sing menika galake mau, ha? Galake iki galak sayang kok ya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok. Ora. Di ketua panitia nggih kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kok ya. Mbak Wasiran menika matur sedah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayam-ayam tentrem, sehat selalu, amin. Murah rezeki pun. Amin. Ya, besok wayangan malah nanggap Yusuf malah nggih. Nggih, bintang tamu nih Mbak Tatin. Bintang tamu nih siapa? Ayo jenengan. Aku. Besok meneh ora dhewe Pak. Jaluk ke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki kok. Ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Mumplok. Wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gendeng Gubuk Asmara. Nggih. Gendeng menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing Kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajab mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tenggen kula masuk kas tenggen kula, nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha ngono aku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono kuwi ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane iki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endhet dhewe ya. Kalian menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan gongso niki. Gongso menika nggih rawuh mriki nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak boronge kabeh. Hooh iki Mak aku kesel lho Mak. Cusuk tambahi ya. Lah ora tenan. Wene ngomong minangkani mamondutan apa ajeng pripun remi? Nggih, dipinangkani sing slow-slow nyanti-nyanti sik ana sesideman to niku wau. Nggih, kalih Gubuk Asmara. Nggih, di nggo jampi saya. Mbok ya. Mesti kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Gek sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek konek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kok kae ya dalang kok duneke petok rek ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek.
malah petrok-petrok ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih. Heeh, bapane Candang Gula. Oke, siap. Kok demen? Ngenten. Kok demen nang wae iki, ngematke aku kabeh ya. Ayo, objek besar. Heh. Piye objek tok wae apa ora sanggo besar? Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit maneh andire sang pake dehem diwangi dehem ya. Sowan menyang kutha gedhe bentara bentara teruska yong yun selendang ping. Hei, selendang kuning kok ping. Aku senengnya sing ping lah. Ping ini dari siapa? Ayo selendang, wis pokoknya sembarang selendangnya siapa-siapa. Ayo kulina peruh ping dari siapa, ayo. Iki, iya. Weh, kok tak tunjuk ku ye? Lah iya, iya. Kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan. Wong ya ngisor ya kena, ngon sikil ya kena. Iya, nah, iki ya, iki lah ya ping iki ya. Kui kok ya sak mono tau. Meri ya, oh, Meri. Oh, lho. Cangi cilik kok ya kuwi nek sampo. Iki sing gawe sapa? Ayo mbok kok ya. Ketoke sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takon. Cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene. Ngarep ya. Ter ya ora apa-apa ding wong ming wayang lho ya. Heeh. Nek wayang aja. Kok pokoke aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndek nafsu aneh iki semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang iki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, lah kan nang bonang kok ya dadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Ngapa Pak Ibong? Nusal tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Apa sih aku nek tak cilik ki retok dikempit. Lah, entuke digendong. Oh iya. Ngarep pamburi. Lah pilih ngendi? Ngarep pamburi tak gendong nek. Ngendi sing ora kersel? Eh, apa? Eh, ora. Kaya ngendi sing kirane kuat.
Lah nek aku yo kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep mburi, aku ngarep mburi eco wae kok. Kok ndak kepengin digendong mami mending ngarep, ngarep. Nek gendong sakmene yo ora kuat aku. Kok njok kepengin gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho terus nang dhuwur. Neng kon dadak merak neng dhuwur ndas. Ndase sapa? Ayo, kan biasane reoke neng kon dhuwur sirah reoke iku to. Dadi tuk dilingguhi ngono gak cukup wae to ya kuat ban. Anak iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jek aku kan munji ngono. Lah iya. Anggo tene sirahku ana. Waduh. Wong ketok era nggawa lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan ndi Mas? Kok marah kelangan ngeng. Apa sakit le. Anggur marang bendoro. Tiah sulestyo. Ngincer ngincangake alis. Ngapa tak kok cengengesan wae iki? Lah ya wong seneng atine dipengeng. Kuwi mbak bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ning ngene tadi. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Mega wae kalah. Oh, kau. Kenapa? Nah, iki nek megang gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilik e kok ngono, nek aku ya cek terus. Piye muni piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklo iki piye? Ayo jeklo kuwi. Ngono ae lho. Sing jeklo ndek sapa? Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyok e. Saket le ngeres nek aku ngono ki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene. Lah yo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene ya. Wong tekan dalan ki aduh boyoken ngono ae. Oh ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau be etel wae. Etel lah aku gedhe kowe cilik ngono. Praktek aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ngedrame ya kepengin mesti ya. Nek kae ra kuat tau debat. Kae karo marching band nyokot drum ku terus dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo dientekke. Oke. Terus terus no sesi deman sing ngendang. Mikir iki drunak, drunak.
Barang apa? Melihat apa? Kesampar. Oh, kesampar. Game, alon-alon gih pak, ampun nganu mic gih mak. Yeah. Dengan kagungan piyambak ampun kusimi ke kancane. Kagungan piyambak rak ramuni ya. Lha ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karaokean. Oh, rak ngono. Ana dicolokke ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut nggih. Apa ya? Liwat kencang ning alismu. Sepuh neng suarane jos wirok suarane wirok suara wirok suara pak wirok ya semono ku ra wirok apa yukur pedi ya orang wis tuwa kok ya rak ya wirok iki gedhe lemu iki oh ya iki cilik-cilik ding ya pedi iki ya iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif mergane aku tergantung lawane nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo lawan agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo yo wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Ka wegah. Orang paham. Ora le rawani wegah. Nah aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru, wis saru. Ora saru aku. Iku wong kebelet kok ya. Yo. Yo diampet nek dalang iki ra entuk. Ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu ngerti. Yeah.
Nek sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya ya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono nek keri-keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pa? Nek? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh. Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah? Lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok sik iki ana apa iki? Hah? Samer. Apa Allah. Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo, yo wis mangpek. Ya aku urun-urun kase nggonamu ya, nyo tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Ning trimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho wingi nggo. Kira-kira sapa sing wis entek pipisnya dipaksa aku duntek lho. Rumah saku nek pipis kok ora marek ya. Lah apa? Ya tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah, delok unyil kowe. Hah? Ngono nintingi malah delok unyil. Urip anakku tak si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Hmm, boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sisi deman wae. Ya kan iso wae to mid le kae. Oh ya. Bare iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora ne. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moke. Heeh. Nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karenane penggalih nggih, Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Iya. Mumpun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih, tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggana. Mas, Mas. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Ih, Om. Aku ya urung Pak Paet wae, Paet. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham ya. Kan? Oke aku yo meng sangu wedang paitan. Lah, kamu nah, kamu manis juga. Ora, aku noleh nengen kowe wis dadi legi. Kok tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pait ngono. Ora. Ora, aku sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik yo manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Heeh. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani gubuk asmara boyo sepati Mas. Oke. Okay. Wilujeng dalu Mbak Tati, nugi wilujeng dalu Mas Jah. Wilujeng dalu Dek Dewi Megal Megol.
Golwe gol piye to? Ha iya jeneng murah ya kowe. Oke, sugeng dalu iki Mas Daki Yusuf nyosor. Kak iki pas iki. Nek dadak iki siji kaya mentok. Eh sing siji megal megol sing siji nyosor dadi anu antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Kalau Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora situ wis gundul-gundul pacel, gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Paranggono pesinden iku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis halus karo aku kok. Nek aku ya tergantung aku mau urung sida wis digundul-gundulke. Paranggono iki berjasa. Oh. Ha, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Kandanono iki berjasa. Oh, betul. Riyen jaman Sunan Kalijaga. Niko. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak niko lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki engko sik. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati ento. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso iki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke ento. Di sindeni ilir-ilir iki berjasa. Sinden iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso kene. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Bila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sapa sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok wis ana. Ngarep-ngarep iki ketoke apik iki kok muri-murine kok iso ngalekke yoga karo dalang iki. Lho, lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Oh. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu barang. Apa urung sida wis guyu? Ya pekarangan ya sawah. Lah yo engko ragat kaya. Lah nggih ta ya. Ah nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani wae. Ora main-main yo gureng panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gantekno gobokmu. Kaya bolo dewe olek nomor 4. Olek nomor 4mu gantekno gobokmu. Ha ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bolo dewe. Wis kono. Nyelat nyeni. Mereka Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek wis dibayar. Aku wis senak karo aku. Mutungan. Dadi kandhani lho, iki kandhani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cocok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah kok. Arep dadi dalang cangkeman sing neng nong yo Mas jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi piyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso ming sing diunekke sampak, sampak rambutoke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontone ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Lho, ya sakmene iki nganu lek arep ngandi Mbak mayangan ngono ora mungkin ndelok dalang ora mungkin ndelok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah ndelok aku. Nah. Ngono lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep ndelok dalange, sing rene arep ndelok wiyogone, sing rene arep ndelok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja di pecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon titeni kok. Lah iya tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong kuwi jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek
tresno tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah kok ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono tenan yo nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh iya. Engko nek aku bahaya. Ya kan iso wae engko di ganti tresno Yusuf. Lho lho iso. Sing penting suku katane padha ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos, ora ngelegenos. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf, ngon meh-meh padha. Kalau ya atas kan. Aku sampane ya. Yo bawani. Nyingkar nyingkur. Kuwi yoga semene iki suarane atos kabeh. Yo. Durung tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Durung anjir kaya ngono. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh kaya. Kowe luwe atos kowe. Yo dadi dalang iki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui piyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar, ngono lho Mas. Sinden iki yo, ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atine. Asin ngono. Ya ora apa. Itu jembar. Jembar apa nih? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta? Iki sajake obate rong dombe apa? Wes. Oh wes. Ayo justru nek overdose sing ngene iki. Mumbres kuwi mawa. Ya ngumpluk. Wiwitane nyingkar nyingkur oper iki oper sing gedhe sing gedhe lambahan opera yo ora sah yo sing nglakoni kon kon yo kok aku ora meneng ah lelampahan kang ka tresno bulus. He? Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek Pak Tulus nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bulus. Hah? Jare gundul kowe mau. Eh, sik gundul iki ra ndekmu. Ngene aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Batuke eh. Gundul piye ya? Iya. Lah kaya lapangan nek kowe. Ora apa-apa kena nggo mendarat. Mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora nang bathuk kok. Jaremu kok jembar. Mendarat laler ya iso lho. Dadi mencok nang bathuk. Wah, kae nalet laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden barang trayaan kok. Seneng ewe keuman. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sopo ya? Nah. Sulis. Kau kae biyen cintane tak tolak. Napa nggih, Pak?
jenengan iki yo ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa yo ora. Sapa kuwi? Yo kuwi. Ngene ngono kok arek. Aneh kok sampean yo gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus natyan engku buk asma. Ana bocah dudulan nang ngguri ya. Apa sih? Neng cah cilik-cilik dhewe neng kene. Sogok ana le. Aja le. Ora sida tak jak mabar free fire. Pilono buah salak nang kono lho. Sogokan. Ora ana, Pak. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Eh, mah bayangke engko. Hah? Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke, Gek? Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Monggo, Mbak Mega. Ayo. Yen lima aku ke
Joget no ga mega. Riban, joget no. Iya, warai, Mbak. Hah? Warai. Wiki, wiki sen tak nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan nang ngomong jogetan koyo wong gendeng. Ngerti apa? Wah. Biasa joget berdua. Ora ngono. Lah. Aku esuk-esuk tangi turu wis tulit. Oh, iki. Terus ya? Video call lah, wis bocah HP sendek kene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wis tengar adus karo jogetan. Eh, ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Aja iki yo kuwajar to yo sing jeneng wajar po, ya ora ah nek joget-joget barang kok diduduh iki ketoke ora wajar deh. Ha iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing. Piye ta iki? Ayo ngakura. Ayo, pacarmu kok du? Heeh. Wah. Kok ngono? Ayo catetan. Ngapa? Kok sik aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Eh, kowe pacare Mas Jisu ta? Embu keke. Kancane kae sakarepe aku. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngono. Hah? Maksud lo? Ping bola bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Pas satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Mas Silis. Sanes kula lho Mbak. Ngono, parani. Oke, lanjut iki Mas, curhat. Catetan iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hari ini Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Eh, ayo. Ayo, pilih bayar apa pilih ngajak? Pilih dikempet apa anu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempet. Kurang mbah. Kurang mboten, Pak, kok dadak tak parani. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh, nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu njek, ha? Jare aku njileh. Iki wis iki wis ku pak umbel pokoke. Lah jare kon balekke aku ntombe. Sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk nang jare. Oh. Mending gak sampun Mas Jisop. Gak sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia kula mantuk nggih, Mak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes apik. Nang ngen kula tapi sampean ora usah meri. Wis oleh dhewe. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa? 5. Apa? Eh? 5 iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya pen. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak tak gogoi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak laku wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Ke wayangan bengi iki Pakmu, nggih piye? Dirawuhi seniman-seniman besar, Boyo.
awake dhewe ya kula nuwun ana ngersane Pak Di Yuwono. Oh iya. Ki Yuwono hadi carita. Oh iya. Daleme mung lor kuwi. Oh iya. Wis nderek gladi wanuk Pak Di. Oh iya. Mulane kuwi. Heeh, ki bengi iki ya dirawuhi. Ki Gunarto Gunotali Jendra. Oh iya. Heeh, wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri. Oh iya. Internasional mulane kuwi. Dalang pancen ya kondang. Iya. Wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya. Sabetane wah aku seneng nonton nek nglakoke kethek-kethek. Ha iya. Wah jans. Mulane kuwi. Kethek iki jan ngasih iso kaya kethek tenanan. Oh iya. Mulane kuwi. Adewe yang di dalang Ramayana ampuh sopo ki sulis bronjong kuwi wah ku nek nglakoke kethek kuwi yo kethek nganti koyo sing mayang. Ayo mulane kuwi pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya iki abak lala yo rawuh mrene. Ayo jeng teng pundi Pak arep tebang. Mulane kuwi, Pak Untung Subagyo. Wah iya. Nek ning kene ya abah lala ngono. Ha iya. Piye Mbak Tati niki tak goleke kanca? Sopo? Pak De Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mulane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki jajare Mbak Yune ya iki. Aku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya heeh ya. Iki arep maju ra? Maju. Maju. Oke. Okay. Kok luwih kemayu kowe mbang aku? Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, ning nek kon ning ke dunia nyata kok kaya ngene iki mah aku. Aku roh banjirnya gila nih rasu banyak. Mereka asing dikan sana sinten manut nek. Ki Gunarto Gunotali Jendra dikan ikut. Nama enggak? Oh iya, suka ngiring kiwa. Wah sih, monggo Pak Dek, seperti mutaraman mas. Tuk, tuk. Pun. Oh iya. Alhamdulillah berkah barokah. Ini lini dalu. Melu sing dalu. Luar biasa. Okay. Dalang yang sangat milenial dan mewakili Gunung Kidul. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Matur sembah. Ini dalang yang digemari oleh masyarakat. Wah, dereng ngenten menapa-menapane menawi kalih panjenengan. Panjenengan mriku mewakili Indonesia. Oh. Napa luar biasa. Ya alhamdulillah kalau bulan April kalau wingi kula menika tinimbal wonten ing Amerika Serikat. Alhamdulillah. Nggih. Intinipun wayang sangat digemari orang oleh orang Amerika Serikat. Nggih. Karena tiket yang disediakan 750 itu habis terjual. Wah, sehingga kula nggih breeding ngerti para penabuh ing Amerika Serikat menika menguasai gamelan kita. Nggih. Dados wonten ing Universitas California gamelan dan wayang itu menjadi kurikulum pendidikan di sana. Pramilo, kita sebagai warga Jawa, meskipun orang Jawa bangga sekali karena dunia telah mengakui dan kita tetap lestarikan. Dalu menika kula nggih kelaresan tweet yang sepukula wonten ing Ledosari. Lah kula ada kesempatan nggih ningali dalu menika. Alhamdulillah. Sukses untuk Mas Yusuf. Sembah nuwun sanget. Berkahipun. Monggo. Dipun lajengaken iki, Pak. Badhe framen ketoprak napa-napa. Wani piro? Halo iki, Pak. Mari kangen ke mawon. Mohon nggih. Oh, nggih. Anu napa? Panjenengan kok mboten ngematakaken kula menika kenging menapa to, Bapak? Mau sing dimetke kono-kono. Kula sering mangertos wonten ing
layar TV. Inje menika sampun jejer kalian menjenengan mbok yo nggih dijak omongan po piye ngoten lho. Jan niko statusipun menapa? Salaman rumiyin nggih. Statusipun menapa niku? Lho. Oh saya kalau di sini masih perawan. Oh. Iya. Perawan kupingnya. Jadi matur nuwun Mbak Tatin, sukses semuanya. Pokoknya ya saya hanya berpesan, ayo kita dukung bersama penonton dan penabuh, kita bersama-sama untuk melestarikan budaya kita yang sangat adil hukum ini. Ya kalau bukan kita siapa lagi? Nah, ya Pak. Jadi hidup wayang Indonesia. Hidup. Mau pernah singakan? Mari kangen. Mari kangen. Mari kangen, Onjil. Penjaringan beksa? Boten. Boten. Warangono kur kemau nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Monggo, pun asingaken. Aku pengen nonton wayange. Oh, nggih. Boten pengen nonton kuwi, Pak. Kanca-kanca. Monggo. Ah!
kuwi lho, dadine kabeh keduman, ngono lho. Ketemuan nggih, Pak. Nek pancen Ki Gunarto niku piyai luar biasa. Kuwi ngendi-endi isine arta kabeh. Kantong ajaib. Kantong ajaib. Nggih, alhamdulillah, pokoknya sehat selalu Bapak nggih. Yeah. Nggih. Yes, luar biasa pokoknya. Ayo, iki caping gunung. Oke, podang kuning kurung pinangkani. Iya, monggo panjenengan sing ngeteke sapa? Ayo, sapa sing gelem ngadeg? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh, Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi. Caping gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Seperti kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Sik nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo trimo ora. Mas Kimpul iki sajake sentimen nek kalih kula niku. Kimpul. Ora, kuwi iki jagane perasaan pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah yo lengko nek sepot wae apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngapa Mas Roni ada apa? Ya ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kowe iki kok le jan tuwa nem kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau iya. Nggo semangat ra popo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacul ya ra popo. Kowe nek aman mbok sing sero. Niki pun sero. Nah, ngono lho. Nek sero meneh bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ra nggih Mbak Tati ora krungu. Nggih Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Iki palsu kuwi, aluse palsu kuwi, aluse palsu. Kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ra apa-apa. Nggih. Cocok tawarin nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis sampe bayar kok. Oh iya. Sapa sing nyangen-nyangen? Menika gubuk asmoro gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Sampai gunung. Kalau njur pikiran arane gubuk wae. Aku nar gubuk wae jan pikiranku jan. Sampai gunung. Sampai gunung, apa ya? Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Nyintinganipun Pak. Mas ora Pak. Oh Mas. Samplinge Mas. Mas. Om. Kancuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi jan kok cilike ra mom jan. Tak kei dagingku pun Mbak Anggi. Transfer. Oh we. Wis iso tak transfer ket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik om, gur 40 kilo. 40 kilo isi sikil kiwa. Dadi tak kiwa ro tengen dadi ora 40 driji siji. Heh. Sikot. Es dhewe omong dhewe karemu. Iya. Ya. Saben bengi. Celes. Saya ngendang langsung full sendiri. Ah, umelane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat le gendang iki. Ko sing jenggleng ki wonge petringan ngendang diresik-resik kae. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng.
Iya mau rata. Awang karo janur kuning. Ora ngawur to? Ora ngawur. Oh. Didol wae iki kendange. Nek karo aku ngono kok en. Ra penak. Piye Mbak Mejen? Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Ayo ngono kuwi. Yo Kakang Adi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae. Kuwi kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku wampuh tenan. Lah sampean modale apa? Apa iki? Sakmene. Meng griseni tok. Paling kok semene paling ora yo semene. Ya. Ayo le sok ora sembodo iki lho. Terus ki bagi. Kowe urung getuk umur urung nyandak. Surak terangane mridili. Mandrek nanggung ngepol kimpel. Nah ngono lho. Tiwasno iki sarep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Kowe po aku kowe wae aku wae. Tantenan ngasih Doiren. Lah kuwi kabare ngisih ngono kuwi kecak iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kecak iki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk ditempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas sudah. Pedan panas ngeling-ngeling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu tenan ngeling-ngeling nganti ilate do metu. Kita Anggi ki ra cocok mek ngono ki deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. Nah, nanti ku boten parang iki kok kaya niken toh. Niken calindri. Kanggo nganu barang rambut ngelereng-lereng. Iki mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Tapi wis koyo Mbak Walu yo persis sumpah. Kah aku ora ndetekek. Wah. Ora lore. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan apa? Tekek kae lho rak motif e. Biasane teruntum.
Ayo Mbak Mega. Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama ya. Batuk ya. Ya apa-apane. Sak deteknya bareng. Matian. Matun. Thank you.
matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wajan gayang tenan iki aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Lah iya. Resik tangane jan nganti keriting. Kaya prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadi nah. Tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Endi to nggih malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh ya. 1000 transfer. Oh ya. Oh, geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam merengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer Binjang. Oh ya Binjang ya lagune Binjang mawon. Bener, heeh, bener. Wis wong kesel ya pelan-pelan transfer sesuk ya. Sesuk wae ya. Nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Oke, alhamdulillah streaming ini tadi ya tembus 8.200. Wah, hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Wis, terus iki mau Pedang Kuning ya ta, dadi. Mau ya ana liwung ya ana. Liwung gerajakan. Oh ya. Sis apa arep gerajakan sik apa arep Pedang Kuning sik e? Nggih. Pedang Kuning. Oh nggih, Pedang Kuning, Mas. Ku gerajakan ki keri dhewe. Oh ya. Ya. Heeh, iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani. Ngatur ke Pedang Kuning ha mangga mangga Mbak Niken. Pilu Cendalu. Pilu Cendalu. Cendalu Mbak Tati. Iki Cendalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep kahanan Wiyogomburi padha tentrem ayem bae ning peran perang batin. Batine. Lah ono apa? Yus, ono kuwi lah. Kok kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Aku ngerti wong telu iki aku ngerti. Apa, Mbak? Apa? Ya kuwi, kuwi, kuwi. Sing siji lagi ora ana kene adate iso. Eh ana ya ora apa-apa nggo semangat kerja. Ah iya wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih wonten pamundutan Pedang Kuning menika? Heeh, ada Pedang Kuning dari. Nggih, kula wau ugi yang sal titipan saking Pak Hamto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candi Rejo, salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoknya didhisik sing transfer kuwi ya, Mbak. Ya wes manut, berarti lagune apa? Manut Pedang Kuning saged, Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Nak, mau cah gede kok dikancani. Lancenan mau gede ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Kue kan sudah berkali-kali. Wih. Ya kan? Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh ya, siap. Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Dibawani mboten? Mboten sah wis kok. Mboten nggih. Heeh. Kowe iki ngapa ta pola radikan kok? Hah? Ki pola radikan. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucet.
matur nuwun Mbak Niken. Iya, iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari iki Gunarto, Gunacali, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka anjaing bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Eh, biro kowe? Wis ora tak etung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etung ki kene. Mas, engko kelong telung lho. Kan kowe cah cilik ki urung butuh duit ta? Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wae, lha cah cilik ki boros angger roh dolanan. Mae kae, mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wae, lha nek kuwi ya seje. Lanang kira kena disapih kok ya. Wis, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 taun iki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener. Ya mula niku. Sing gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto, wah luar biasa kathah sestu menika, wah ngenjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono kemoro dok tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Heeh. Nrimo ing pandu. Mungke aja gampang meri. Sampean ki Mbak Katin, sampean ku kudu nyusuk. Rezekine dhewe-dhewe. Lah ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi akeh kan ketoke kok kaya nguyai segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika semengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone semengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangane berjalan, sikile yo ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok. Iya ngono ta. Lah mulane iku ngono wae sing enek sing nyaluk. Eh ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho, Mas. Mulane. Ora kena meri, ora kena, ora kena. Ha iya. Sing berasakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis, lah sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Sing cilik iki sing endi? Di gede dhewe ya Mbak Moko kowe. Lha iki. Mbak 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 Tia ya iso ta. Ayo limbukan dalam limbukan ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan ta ya. Mbak Tia ya. Heeh. Kerajakan ya. Kerajakan kuwi mandelok unyil ya. Piye iki? Hah? Wis apa-apa sing iso Mbak Niken ya Mbak Niken ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mung mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wah kok ngono to. Lah kan nek rungkut ki jembrung nang ngon aku ki. Nang ngene jenengan apa? Padha wae. Padha to? Ha iya. Duit kok bodoli kaya wulu wae. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas, Kerajaan Banyuwangi, buka saron ki juang dubleh kencana. Sik Mas, aja aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan. Kerajakan Banyuwangi.
di Minangkabau. Oh iya, sedaya pamundutan wis disentikani. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke, tak dheweke kanggo mengko nek gara-gara. Anjir, matur sembahan. Ning penontone ya jan ra ono sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ono sing mantok blas. Lah ya melihat objek besar tadi. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Nggih, Mbak Bu. Ya sesuk nanggap meneh nggih. Nggih, kok abot le muni nggih. Nggih, meninggal sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Tati. Kula tak nerusake lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Nglarani. Nggih, semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan kengkelatuk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampe tancep kayan Mas. Amin, sembah nuwun. Ayo, Pak Mun teruske lakon. Oh iya. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo, kose awake dhewe ya kirim patekase. Oh iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga walahi para pundhen dalang sakno sumantara walahi iki sing anugrah Al-Fatihah. Ya, ayo tak dherake. Ayo diteruske lakone. Mun nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga kedadeane. Wala ya. Tansah marang pamoring sukma. Sinok semaya winaya ing asepene pantel ing kalbu. Pambukaning warana talen saking liap layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati pung tan kawuso manjing wonten ing gubit sanggan sangarup kuna gandhaka capuk ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Indrawati anenggih sang nata Prabu Baladewa nalendra ing mandura melajar melajar kapiandhep.